Wani goblok. Weh. Mike. Siapa? Piye? Oke, Wani. Seneng ngopo dipiara? Jangan lengop sih orang yang jajal kamu deh tukang sana ngerti apa ora ya gue lah jangan Wani-wani kan bingung. Ke, Don nyong karo Rika ge. iya Dinas iki iya bombong banget. bombong ya Iya. sing bilang ngomong pirang-pirang Iya, alhamdulillah ya. sebesar kamu bilang dia medun ngene kabeh Ih, kan bocah nyokot dijungi. Kae. sing bener Kae. Kae. lucu banget kok Apa sih? ya no neneni Wah, waduh udah apa keperluan banget aku bocah nyokot biungnya juga bocah mimi. anu mimi apa-apa nih kau Oke. Budisane nyong bobong siki, dinas iki nyong ditekani nang ramane nyong. drama siapa Bapak Dedi. oh bapak Dedi Supriyanto ya. Prabu ya alhamdulillah Anggota Dewan PKS. tekang-tekang Sing nang ndi mesti nyong kuyung mari kesenyane nyong karo Rika. mesti telat Kae ora fanatikon hebet belum. lah pengajian belum Pengajian wis genah. cis gelem Buncis kroyo-royo Ger, lengger lebih-lebih. Terus nyongnya bombong maning ketekan Kang Tarmin. Kang Tarmin. Iya. Pae gerenang ndi bayarannya 3 juta. gelasnya digawa apa ora gelasnya Gelas iki ngopi iya kayane ora. kayaknya sih orang ya Pae ngerti undang nang sahabat-sahabat 3 juta. udah karo Rika Alhamdulillah kur 100. sing bener Depene. udah bayarannya 100 murah Cenduk bae yuk. Ayo. Karo Pedrong kulon dicenduk kae ayo. Kon mengenai yo. yuk ayo karo Kang Tarmin. Halo. Wis ya Pak, balik ya. bayar tuh Bisit. kayak ke body Sebulan hari katanya ngipi ya. Dia tayang. Banyak mau ada gunanya bingi-bingan. Apa iya? Iya. Ya. Tapi kok nyong deleng rika ngipi nyong gumun. Gumun. Bisa sih gini dijunjung kabeh. Kudune sih jitok Ya ya. si jitro. Kemblung kok sih dijunjung kabeh. Oke. ini mabur Rika ado-ado sekang kesane kasih ngendi? Desane nyong Patik Raja, Patik. Kedurando. Kedurando. Iya. Esi ajeng marep ngidul apa? Esi. Asing. Sone ya esi. Asing alhamdulillah. sounding digantung ya sih sounding digantung Asing. sih Alhamdulillah asing. emang nyong mau Iya, sounding darinya emang kok ya. Murah. Murah sih kisahnya Rika 500. 500 Sing bener lah. Iya semua balik kanggo Rika nyong ngeplak Rika sepisan. bocah kucing Sama nanya mana kok sun 500. gak nyong mau jadi kan kepengen ngerti sound sing murah-murah kayak ngapa kayak gue loh Ya gue nyong kayak gitu. Iya. tapi gelem ngapa lagi Ini kan tak ngomongi. kepriben Son 500. ya sound 500 Ditanggap nang nyong. Iya. Badi tuk nyong dikapruk. Iya. aduh suka nanggap maning bae Iya. mangan kira di kampung Nyong jane isin dari santan membirang-birang. Kan? Isin kita apa duwe isin Duwe nyong. biasanya orang duwe biasa Jarku isine didol. Angka single tentuku. Hari kami keuman duren apa ora? Mangan duren iya. Pira. Mangan nembes seblondo. Iya. Begiya kayak wong nembes dok langsung dipani duren. Kan itu. Tapi ya orang lamun si bosok aja nang ngene nyong. Ora aja. angger Rika kepengen duren Iya. mari nggone nyong gari belek kae Dari belek. bisa gari belek Duren. belek gari belek nang Gari budi Oh, belak, Bob. Ngomong sing bener. lah wong nyong duwene belek Kan? nek kepengen mangan duren mari nyong gari belek
Belek sih nang ngene nyong akeh, Pak. Hah? Belek nang ngene nyong akeh bukan produsen, Pak. Ya, Kang Tarmin. Dalam. Ya Rika bisa nek undang nang kene ki Rika takoni nang nyong. Ya takoni apa? Ya, Sing angel-angel. Ora. Iya. Rika ngerti buncis apa ora sih? Yang ngerti Jajal apa? bojo sing cocok di jangan apa? Ngandel, Bok. Iya. Ya bojo sing ngerti ini cocok di jangan bojone nyong. Asokan kayak gitu. Asokan kayak gitu kok. Lebih takoni. Ya Allah. Ya. Buncis. Iya gue. Kudu sing dijangan Oh, tok. di jangan tok. Nah, ngger nang kene disogisan. Dadine Buncisan. buncisan. Anane nang desa Tanggeran. Nang Tok. Tanggeran, Tok. Iya. Beginya ki wong Tanggeran Iya berarti ya. jelas dong. Ya bejak ketekan Rika barang. Iya. Ya, buncisan adalah salah satu kesenian yang unik. Buncisan salah satu kesenian sing unik. Iya, satu-satunya di desa Tanggeran. Tanggeran Pendirine siapa pendirine? Pendirinya ya kaki ini nyong gemi kan. Iya gue. Kan memang buncisan kami sembarang mbiyen apa nembe tahun-tahun kiye. Kan gemian Oh, gemian. zaman urung zaman Landa bisa Ki nyong jenenge tau krungu ki ana buncisan. Iya, ki. Mbok. Iya. Udah dari kata gudang mengenteng. Iya. Kon ngerti buncisan lah wingi alhamdulillah terus direvitalisasi. Revitalisasi. Iya, dia nyari membuat karya baru. Oh, kayak gitu. Karena sing iki disuguh nang Gorika. Kan iki. Kan iki sing mburi ana sing iki Pak. Kok. Sing nang mburi dewek Pak. Buntu bos saya. Ya, ya idang. Katone anu menikmati. Anu menikmati. Iya. Ya kaya ya. Iya. Priwe iki? Jajal. Priwe. Maksudnya pada ngibing, dek baik. kembar karo orang Pak. Orang ini jadi anak wong ala ya Pak. Jana. Bojaku meneh nyokap. Jadinya boleh sing ala-ala kok. Iya benar. Iya. Sing payu wong sing ala Pak. Iya. Contohnya Contohnya nyok. Ya dong yang ngurung rekaman karo Rika memang yang dalam Rika paling Allah banget. Nah, iya Pak. Tapi barang sering lo live sering rekaman bareng ya. Oke. Jadi Mariala ya. Janjane nyok maring desa anu Tanggerang kuwi. Rika ngerti balai desa Tanggerang. Iya, ngerti. Bangunan sing mburi. Iya. Kuwi sing gali pondasine nyong Pak. apa iya? Demi Allah Pak. Si gawe pondasi Sing gawe pondasine sing ngeduk nyong. Oh iya. Madangnya agar madang sangu kan nang ngarepek di madang. Iya ben Bu. Kan wis ndomo ya ora kemutan. Wes Kelalen. ya ini tanggung jawab jane ini cari ya dari Cari pondasi Jadi kan gede ciliknya melu bangun Pak. Jadi moko mbok kangene disamunan nang luraya. aku sih mau krungu kayak gini ya. Aku mau krungu ditakoni nang Nini cari kayak Kan ini cari iya Nini Susi Haryanti Susi Haryanti. lanyong dulu kan Nini cari korang Iya ini cari bae. nang kene kok ya bulan Iya. Iya, bener. kayak gini apa temenan boleh ngomong kayak gini Iya. Apa temenan? kayak gini bah apa engkau bintang tamunya kaki Tarmin ngaplok iya udah sih nyong ngarep foto bareng pertama aku baru foto bareng sih dari kepriwe Bu yang kotak tambahi sangune sendinding kok terus pol-polan orang main hari nyong duit Udah kabeh kari berapa ayu. Kayak pepak banget kedai kok. jajal ping telu Dan paketan Tarmin gitu. Mani ngejero bangkat. ya Dalam siki wong genah kenyong karo dipromosi kenal Iya. Rika mumpung karo para YouTuber ya. YouTuber apa YouTuber. Ngomong bener kayak ngomong YouTuber. itu. priwe YouTuber. YouTuber Angel. Gue makan tak kepenak tapi ngomong angel. Gue ngomong angel iya. Kata enak bae. Iki jenenge Srawono. Sarwono. Srawono. Sar ki kesasar, wono ki alas dadi wong alas. Ngomong awal alasan. Ini. Sarwono. Sarwo kowe alas, Iya. wono ki wono, sarwo kono kesasar. Angger nyong dipong kono laksono. Dipongkon Konto laksono. konten Ah jadi ngomong.
Dileti aja dibablas senang dipong kon leksono jenengane dipokon kono sono dibablas senang maning iya pada baiknya FBG harus kontrole aja kon aja iku FBG kontrole ya iku spasi oke nyong tulung iya dipromosi kena mumpung ngakei youtuber akeh pirang-pirang kan ngomong nasi idul dewek bukar panasi nanggap idul dewek usulor dewek siki oh ya endros oh ya oke kanggo sedulur kabeh sing hadir pada nang lapangan Tangerang mbok arep duwe acara ya mbok arep nak nyepiti bocah mbok bocah geger terus sepir ya terus dulu nang pebek pebek ngene Cakra Buana Band ya wis pimpinannya siapa kan? Pimpinannya Pak Srawono Sarwono wis bukan terlibat bang ya terus sing lore lorenya pada baik nanggo tanggapan segala macam acara ulang tahun bisa ulang tahun pangantenan yang penting aja kematian babaran ya mau babaran saking senengnya langsar ya nanggap ya bucisan Bung Cisan Ngudi Utama Desa Tangerang ketuanya ya Pak Sarwono yang kabeh tuh terus ya sebelah maning sangat seni ya kalau menerima tanggapan ya tanggapan wah karawitane kayak Wahyu ya wah karawitane ya ini acara kayak mau gue pembuduna karawitan langsung bae Bung Sarwono Wahyu Cakraningrat ketuanya Bapak Sumarno Bapak RT lah jajal maning nggak orang kompak yuk bareng jajal apa kompak Cewek pan mana kayak gendem aduh kayak kita gendem gendemnya pada nontonan kayak cewek ya Garinya takut Bang Karni Rika bisa lemu apa mangannya akeh apa nih susunya cocok oh bulan orang kan gue ganti susu orang jadi sini kayak baik ya habis bodoh terus mangannya akeh iya hari mangannya si akeh tapi ngentong akeh apa-apa dojan Karmin ora pilihan masalah mangan nyong ora pilihan Pak mangan ora pilihan kalau nyong penak banget manen Pak zamannya nyong arep bojo mertune kan takon iya kembangannya angel apa orang penak Pak penak ya iya mulane cocok iya mertuanya takon gini dong arep bojo anak RKM ya takon iki tok si syaratnya mangannya kepenak apa ora kayak gitu oke Kang Jasri dalam pancen mangannya kepenak gandung ngendong nyung diyakin apa dipangan mangannya kepenak krosin tuh loro dan mangan kursi gitu banget hilang pangan dia kursi ben dipangan loro jane nyong ya dogelan karo Rika cocok ya kapan maning karo Rika ya dengan iya begalan karo Rika larang nyong kan tau dhewe sing kumis nang Rika kae nang Desi ndak kudu arep ngampun tetep bersih anu bukan sing nang Rika upil anak cepite mung jero ya nunggu jatah kakak kena menggunakan Rika sopi-lupi dek ya begalan karo Rika larang jadi lah begalan yang 3 juta kepengen ngerti mudah sikit begalan kudu larang jane Pak oh iya iya bener kan gede sopi ngarep ora dipoto kayak iki benyong krungu jare kayak tanggal tapi temenan orang kayak dosa tapi mudah-mudahan temenan nyong rumah gamelan pakai ngomong takut mering nyong aja berikan undang bintang tamu kaki Tarmin iya kira sih nyong kan orang larang gur bayar 2 juta tok nyong mau kayak gue miki orang salah bok ya iya lo ngesuk tanggal pira sih Desember iya apa ulang tahun sanggarnya pakai kok kayaknya iya ya langsung gak Pak Rakmin kemana 2 juta nyong kan si nyalur nyong kira-kira pindah beri kalau setengah prive lah dia ada duit 2 juta nih mesin penyalurnya loro setengah
Dadi nyong ngrokosak lho. Oh, ngrokosak tekan silit sisan. Angel. Gune. Wong anjluk-anjlukan kok oli duit. Rezeki anak soleh, Pak. Iya. Rezeki anak soleh. Gumun aku kok. Wong ngarep turune donga ya kaya kira parmin Iya, ya. Jan. Arep turu Kuwi kan donga. ngarep tunggu donga. Duit dongan orang lah. Lah nek kamu donga padang bekeli wae donga turu. Ki malah turu ora donga iki. Dongannya masuk terus. Jauh donga aja gue. Untuk. Jauh. Nyong ya berarti kayak kaki Tarmin. Iki nyumbang kayak ngasih mau tiru Rika dadi pelawak mau kita modal Nyong kene kene bengkon iki ya. Kene ngarepan mesinnya dadi mone nek. Mone teng iku. apa-apa dadi duit aja. Dongan ya tejeng. Jajal. Kurang soleh gitu. Bocah ora tanya ngendang di bare tanya ngendang ku durhaka nyong anjluk nganti gempeleng ora dijenengi wejan. Nyong tenggo praktek. Peteng iki kan antem mone nang nyong. Jajal. Jajal ya. Iya. Jajal nyong ngrika lah. Jajal. Ora wae Mone mone gede. Kurang jreng iki. Jajane apa kita pentasane ebek apa ki sing dalbone si Pak? kan Ki arep pentasane iki ebek. bar iki karo nyong dopok iki kudu dopok wis bae lah ya. Iya. Genawi sore Sore. terus Rika nyong ya mandan krungu jere arep nenggor. Iya, nang wetan gor. Iya nang wetan gor ya nang acara maning. Heeh. Dadi nyong ya kesuwun banget ya Iya, kan. pada-pada. Ditekani ngene Iya. karo didongakno meneh bege nyong laris bunji salah. Amin. Karo Iya, iya. ditane yang sing laris. Amin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Iya kan Abu Dua. Betul. Amin. Iki satu anak. Ya wis nyok kesuwun banget ya kan. Ya kapan-kapan ngene maning. Iya. Ket durene aja bisa dipentil nang omah. Iya. Mau tekangannya dari belak ya. Iya. Dari belek. Iya. Iya. Nyong bener mari ngono iki kan dari belek tok ya. Iya. Iki mana Bali kok. Ya, ya nyong dulu pangapura dhewe terus dulurnya pas Iya. kabeh. Iya, kacakun balik Kacakun disit. balik yang kok disit. Nyong sing ngundang. Sakune kang nyong sing Ae kok sing nyaone Nyong orang mikir sanggup, Pak. Iya. Pak Gorika kan warga Tangerang yang orang mikir sanggup. Iya. Suwun. Bojone tapi sing mikir Tarmin sih orang mikir nasaku tapi bojone sing ngenteni. kan gak tas wis ya. Karo kandi kok ada duwe. Untung bedurene gari rong bedodo. Sana sih beruntung. Beus. Ya kayak juga ya Pak ya. Semoga warga Tangerang ini selalu sehat. Amin. Rezekinya lancar. Amin. Sing lagi pada dodol ya semoga dodolannya laris. Amin. Sing lagi pada nonton ya semoga Amin. isip ya. Sing lagi pada nonton ya rezekinya lancar. Amin. Utangnya lunas kabeh. Amin. Pak Lurah yang selalu sehat. Amin. Moga-moga Pak Lurah sekeluarga Amin. selalu diberkahin insyaallah. Amin. Dan terus Amin. sing Amin. bujang sing Sing ukur bujang. be bojo. Semoga cepat-cepat di bojo. Amin. Ya di bojo ala-ala ora apa-apa sih penting senang lah itu. Sing penting seneng. Allah yang main. Sing randa. Sing randa ya semoga cepat-cepat di bojo. Lah tapi kesini ini priwe? Kesini ini. Ya ora sing randa nom. Sing randa no bae ya. Ya sing ini semoga selalu sehat. Iya amin. Sing nom ya sing cepat-cepat di bojo maneh. Amin. Ya oleh-oleh kayak kaki Sarmono ora apa-apa. Ya kena gue genep-genep ya. Iya kayak gue. Iya. Semoga para YouTuber kita bersukses kabeh. Amin. Kajiannya pada lancar kabeh. Amin. Terus Ya wis ketok sih. Kau tak doang mana ya? Ya urung. Kau kan doang sampai tajen kok. Ya Kang Jasri ya moga-moga panjang umur. Murah rezeki. Tapi aja kepanjangan melas pati rek gentena. Iya pokoknya sih murah rezeki. Murah rezeki. Panjang umur. Panjang umur. Sesak napas. bicara ini malah
Ya ora pamit-pamitan. Jadi baru pamit-pamitan. Jadi deh ora sida menggor. Pokoknya sih kesoren ngomong. Iya. Ya, Kesuwun. bisa nyong jalur sing depak purane bukan sebetulnya nang ngene. Iya, Orang kan. yang jalur pak purane Ya kalau suara pada. bae jalur Iya. depak purane. Iya. Iya. Pada Anak pertemuan pasti anak berpisah. duit kok. Hah? Anak duit dong, anak pertemuan duit ngomong apa? Oh iya. Dia udah ngomong kan udah duit dong. Gua visit lah. Anak pertemuan pasti anak perpisah. Iya. Ya, nyuar Pantune Iya. numpak becak, numpak becak rodane miring. rodane miring. Ngerasa kepenak, Rasa kepenak ketemu maning. ketemu maneh. Terus Apa nih? dia kan murun. Murun. Numpak becak. Numpak becak Bane ucul. mana ucul. Ora sida mlaku. Oh, sepatu. Ya wis lah. Iya. Wis, wis.